kepadak layak nek perang menangan Antarja iki. Nah nek perang ngawut Antarja. Punapa dawane wujuding Yuyuntana iku kang para jaluk kang para karpak. Ora tak uripi bakal tak pateni. Kak, aku ora kati perang karo sliramu nek awutaton. Aku masih gak perang karo sliramu lak gak getun aku. Aja kate melayu pertandingan musuh aku. Lho. Wong menang sumbar bandane wong bandane melayu. Masih aku melayu apa gak bayar udumu aku. Perang nek menang maju kalah mulih laut. Apane? Lepas lampahing wira jundangan jala Raden Antarja sinten ta ingkang temur wonten kikisih keraton Ngamarta datan lepat namung Prabu Bumun Narakasura rikala dianti Wildata wujuding Prabu Bumun Narakasura sebab rikala adeg-adegan senopati boten dipun kapilih dados saking boten nrimakake wujuding Prabu Bumun Narakasura. Kuning tiasira praitne Prabu Bumun Narakasura. Langkung grunten tiasira lele wong wiwatak nyom nera katon dasan panoratem Tripandiratanem usananya kalem sajagat janjera nyodang satemung satemung jembarnya jagatem ribeting jalmu manungsum kang katon nyandang sungkom ribeting jalmu manungsum kang katon nyandang sungkom ira prayitnaning Prabu Bumun Narakasura nimbaling kang abdi Wildata. Iki ra luput Wildata iki. Wah, Gusti kasinggihan dawuh panjenengan kula adi panjenengan Wildata. Wildata coba maropadane Prabu Bumun Narakasura iki ana penggawean iki.
Menika wujuding Prabu Bima Narakasura. Rikala adeg-adegan Dani Senopati boten kapilih rumangsa isin, rumangsa wirang. Sebab siji Prabu Bima Narakasura putraning Ratu Dwarawati kekasih Slina Lendra Bathara dalange Pandhawa. Besok menawa perang Bratayuda dina iki Prabu Bima Narakasura putraning Ratu Dwarawati melok ngadeg dadi senopati gak dikepilih. Sepiro wirangku, sepiro maluku. Lah mula dina iki nek aku ora didadekno senopati, aja temeka lara temeka pati tak lakoni. Prayitnaning Wildata. Wah, pendaraku iki ana perlu gawe apa? Mongko adoh segara negara Prajutrisna nganti ana kikise kraton Ngamarta. Aku ora diparing keterangan kang jelas utawa kang terwaca. Kowe jalale pandikaning Prabu Bima Narakasura. Iki ora luput wujuding Wildata. Wildata Bapak selamat turut temun padane Prabu Bima Narakasura. Wah nggih Gusti sampun boten lepat dawuh panjenengan kula abdi panjenengan Wildata. Kula ngaturake sungkem pangabekti mugi punjuk poto panjenengan Gusti. Ya Wildata ora luput kang dadi aramu tak tampa. Samono sliramu ado tak cedhak tak raketake mau mangarti. Wah menika kemawon kula katese dereng mangartos sejatosipun wonten menapa Gusti. Ya nek sliramu ora ngerti lungguh sak untur tak paring keterangan kang jelas utawa kang terpuruk. Rono onan datan opa samirata datan lomambang.
Ra luput Wildata. Wah, sampun boten mekaten panjenengan kula abdi panjenengan Wildata. Mila panjenengan nimbal abdi Wildata wonten menapa Gusti? Wildata. Nggih. Lah mula dene ki Sliramu nek ngerteni menawa nek aku melok ngadeg dadi senopati ning Drata Pandhawa besok ngayahi perang Bratayuda. Lho semono aku kok gak dipilih kang dipilih wong Gatotkaca. Lho pira kedayane Gatotkaca musuh Antara, musuh Prabu Buma Narakasura. Nek Buma Narakasura ra luput paribasane sedina mati ping 7 sik iso mulya jati. Lho semono kok ora dipilih kok milih Gatotkaca. Wah panjenengan kedah mangartos. Menawi Gatotkaca dipun pilih dadi senopati pancen kula niku mbenderaken Gatotkaca pancene. Ta kok bisa Sliramu mbenderno Gatotkaca? Sebab sakniki sembarang niku lak ningali bukti ya. Mula lek Gatotkaca dados senopati pancen niku bener pancene. Mboten klintu. Sebab niku bukti-bukti Gatotkaca niku kathah sanget. Nah bukti apa Wildata Sliramu? Rikala negari Ngamarta kerebutan Kikis Tunggalana sing diwengku karo Prabu Slimangkara Singen. Lho. Pandhawa mboten cukup. Dene Gatotkaca ingkang saged mboyong Kikis Tunggalana. Daute Prabu Dremakesuma kaliyan Dulpadi singen dados lamaran sinten nggih Gatotkaca. Damasya aku dak bisa nglamar. Nggih mboten saged ngoten. Sing saged ngawunaken wujuding Patih Gandamana nalika sinten nggih Gatotkaca. Lah wong bukti kowe kok digugu. Niku bukti pisanan niku. Rikala kayangan Suralaya kunggahan Prabu Simbarmanyu Raja Kala Pecuna. Dewa Mambang nggih mboten cukup, Pandhawa mboten cukup. Malah panjenengan mlayu kalih kula nika singen. Dene ponang jabang bayi saged ngilang klilipe kayangan. Walah sakniki dadi pun dewasa lak dadi agul-agule tiyang perang niku. Wildata wong Sliramu iki tak cedhake cedhak kok mbela Gatotkaca. Wah kula niki lek ajeng ijak nglarang teng negari Ngamarta kok weruh wong kula niki mboten tumut kok kula wau. Saking kula niki mboten ngertos lek nglarang teng negari Ngamarta sebab negari Ngamarta nu tiyang mentalan sedaya lho niku. Nek tiyang salah enten mriki negari Ngamarta niku jan dipateni niku. Wildata aja kuwatir, Buma Narakasura wong dodeng ngereng-ngereng dak tedas papak palune pandhes sisane grendol landhep iki. Ibadele mengsel ditumbalaka. Walek tiyang Ngamarta pun disumbari ngaten. Nek tiyang Ngamarta disumbari ngoten niku malah kebungan. Si keparap Wildata. Sliramu kudu nyampingi wong kaya nggih Gusti kang atos-atos. Antarja Sliramu aja ngridu kang akeh-akeh. Ibaratane iku nak pengiringku kang para asra iki. Aja girang gemuyu mungkah kang dadi atur kang dadi kemanten aku iki papakan Prabu Buma Narakasura sing bisa ngentat iki. Wah, kang atos-atos. Ya Wildata aja suwen. Minggir, nggih kang atos-atos.
agung pangyaan kulit jom witeng alas godhong yatim kembang ira sandang lan panganem dicangkong rina kelawan wengim dicangkong rina lan wengim iki ora luput Yai Mas Antarja Kakang Mas Kumara luput bener kang dadi atur wong kaya aku Mula dina iki seliram kok wani-wani balekake wujude prajurit saka negara Prajutrisna apa dak ngerti utusane wong kaya aku Kakang Mas Prabu Kumanaruka sendadir kawuningamu apa seliramu mangerteni menawa apa iki tujuanmu menawa sliramu kate ngerusuhi negara Ngamarta. Kate njaluk didadekne Senopati. Antarja. Wis ora luput kang dadi aturmu. Aku pancen ora lega gak lilo aku gak didadekne Senopati. Kakang Mas Antarja. Aja mbok bacutake. Masih aku ya nyalokno Senopati ning aku ora dadi aku ora dadekne larane atiku. Sebab ana pilihan iki kang menang ora oleh bungah gak oleh ngici kang kalah gak oleh susah gak oleh ngeribeting negara Ngamarta lho kok saiki sliramu kate ngerusuhi negara Ngamarta gak peduli Antarja dina iki Gatkaca gelem tak leren gak gelem tak leren sapa sing belani Gatkaca bakal tak tugel gulung apa abamu ora ana sesuli Gatkaca kejaba Antarja. Kadangi Gatkaca ya Yai Antarja. Antarja, sliramu wani musuh Prabu Bumanarukasura. Apamu kang tak wedeni wani musuh Prabu Bumanarukasura wong bosen urip kacocot lan keparati. Hati-hati Antarja.
Kang para jaluk iki Antarja. Kakang Mas Buma iki kang para jaluk iki. Kak Antarja, iki kang para jaluk. Apa gak bisa aku ngalahke sliramu? Aku ora peduli sliramu. Iki kang para jaluk, iki kang para karpake. Iki kang para jaluk. Kacrita nalika mangke Prabu Buma Narakasura petandhingan musuh Antarja. Kok wonten ingkang asra wonten ingkang lukarneng kita mapan Sumedha kowel wonten Tegal Gunung Seta Keraton Ngamarta. Bye.
bas lampahing Prabu Bumonarokasura miwah Antarja kekuwalan sinten ingkang awat-awati temun wonten Tegal Gunung Seton namung Ratu Madura Prabu Baladewa dasar wong langak-langak kaya manjangan ketalak prayitnane Ratu Madura Prabu Baladewa nimbali ingkang rayu Ratu Ndrawati Bathara Kresna iki ora luput kadang pun Kakang Yai Mas Ratu Ndrawati Sinalendra Bathara Kresna Koko Prabu kasinggihan dawuh paneng semene lelakonku gedhe kae malu marang putra iku